Kula gambar rendang, Bu. Kula nggih gambar rendang, Bu. Lho kok padha Indonesia dan Malaysia? Ya iya, Bu, Malaysia iso nyolong tok. Sawenake kok nek ngomong. Rendang itu kan negara, Bu. Wes wis gak usah tukaran. Saiki aku bakal milih tugas maneh. Tugas gambar maneh nggih. Minggu lalu kan gambare makanan. Saiki gambar kesenian saka negara sampai masing-masing. Kula bakal gambar barisan. Nggih. Kula gambar Raya Ponorogo, Bu. Lho, cek enake sampean. Iki lak seni tekan negara, Bu sih. Loh, justru negaramu iku sing nyolong negara, Bu. Nyolong keseniane. Misale ya, lagu rasa sayangi, batik, wayang kulit, angklung rendang, lagu Halo-Halo Bandung, kon gawe supportermu. Wis gini yo, ora karo kowe mesti tukaran. Nggih. Tunggu dulu. Kowe sampun bakal mreksani kesenian ning saka Indonesia apa Malaysia? Ternyata benar apa sing diomongake negara Ponorogo itu ke Indonesia wis saiki dari sepuro damai. Ayo. Dulu. Han, sepurane. Aku wis ndepok seni ambek panganan negara. Wis apa-apa. Nggih, kenapa? Selamat siang baca-baca. Sudah siap, Bu. Tanggal sesuai Indonesia. Kowe sampun bakal mreksani kesenian ning saka Indonesia apa Malaysia? Selamat siang baca-baca. Sudah Siap, Bu. Mutiara. Wah, Ayo. Langsung delok. iki HP ini kok ketokno ya